Ini lagunya apa? Lagunya apa, Mbah? Sambung Wanci Dalu. Sambung Wanci Dalu. Pak Sarmin monggo. Nyeri-nyeri punggung Mas. Diapakno? Minum baik top cer. Mojer. Yanto bagus dewe. Iya. Yanto ganteng tenan. Yanto eble. Yanto Enak tenan. Yanto wetenge luwe. Yanto gede. Gede apa nih? Yanto merengut bae. Alah Yanto Apa? Alah. Ayo terus. Telo gosong. Mangga pinara. Aku para kosong. 5.000 demok. Pupu. 50.000 demok. Suweng. Lagune Sambung Wanci Dalu. Ora ndemok susu. Suweng ya, suweng. Hari Yang ora. Oke. Bosen sing liyane. Bosen sing liyane. bosen. Jelas nada lagi. Monggo mriki merapat mriki Ibu Mas No Demi unger. Sing gedhe pangaturmu Kang Mas papujenku sejentong hatiku Pasukan Manisa. sambungku mung wanci dalu ngrupita saremu luwat rawemu Ganas kemeratu Halo Bunda, selamat dulu dong. Dek ya, punya request nggak? Bawa receh nggak? Omong tenan Masuk. hati tetep tak ganti Kang Mas Pogemati Mas Bogel Mas Bok, bodo amat. ngapa tok kok nesu ki? Males gua Ngambek, malu. ngambek. Katanya pacar waktu SMA ya? iya. Ini? Ya, ayo ngaku. Pacar waktu SMA ya? Ini ya. Mantan ini. Yang Mantan namanya apa? Innova itu ya? Ya jenenge kanca lawas lho, Dik. Penak Innova apa Innovi? Inopi. Penak numpak Innova apa penak numpak Innovi? Penak numpak Anggita. Anggita sopo? Mendah poyo yen tak
sing gedhe pang Salaman dong sayang. Alah. amel pepujanku jejan hatiku sambungku wanci dalu ngrobet dosaremu kawan garwamu Kang Mas Kang Mas pakai dong kemana-mana Rusak hatiku iki. sesuk MC-ne aja akeh Emang kenapa Lah pripun lo? Kenapa kamu males kenapa? aku karo jelas nada saiki Kenapa? penyanyine anu horor-horor ning ambune wangi Ambune wangi. Iki. Coba diambung. Yang ini belum yang ini. Coba diambung. Yo yo Masukin sayang. Aku. Sini Iya kayak Roni. dong. saya As MC ini kayak Roni. karo Ronggo Lemu Ronggo. jagoan Jane iki opo lakone? MC ini kayak Roni. oke Oke, bersama baik. dengan Evani Ratnasari MC Cai? ra iso nyetopadan. ya Allah Nini kok kowe dadi kaya ngono to Nini gak kaya padatan tanpa dirimu aku modar nih Jajal. Aku Tolong di di rumah zoom, tolong. di zoom tolong ngeblur ya. Dani ngeblur. Halo. dadi apa-apa nih wes tanpa dirimu aku gak bisa apa-apa aku rara karo Amel jangan rusuh kabeh Iya no. Walah Nini ki MC ini tuwek meno Nini. idola len kaya ngene Jelas nada yang pernah ah tekan merauke aku Iya iya pamer Iya bae. yo. mendah opo yen to sito urip lan andika mesti bagyo mulya terus air putih wis terus bisa yuwara Seger wae seger. Terima kasih matur Matur nuwun. nuwun. Sudah. Kene Cem. Iki pamundutan saking sinten? Mas Ari Mas Ari. Mas Ari, mangga Mas Ari.
timun sigarane MC-ne njaluk wedang jeruk. Ayo Mas kijing miring ayo Mas kijing miring ulon iki tenan apa mangguyon kaya ngene rasane nangka kurang lagi tambahi gula kaya ngene rasane tresno rino wengi katone netra kijing miring Mas Ari kijing miring siji loro telu papat lima ayo Ayo nih ayo. nanti Arek Ning klopo maksih muda tak suwer-suwer dadi selawe cukup papat dadi selikur pikir bikin rame lo duwe wong liya dadi sedulur dijeng miring ayo miring ngombe jus andinge kardus MC-ne bagus ambune premot kijing miring ayo Mas miring Mas kijing miring aja lalilo Mas tak warai piye? Kemayoran kene to Ah, iki daerahku ngene iki tenane lho iki terkenal iki ngene. kowe arep nginep hotel ngendi aku roh aku Sing kira-kira 250 tekan 300. 250 kae ngarep enek Mas Ngono kuwi. 300. Hotel apa kuwi? Hotel apa? aku lali jenenge kuwi Mas pokoknya cedak kono enek 21. heeh sing rada elit gelem 500 kira-kira. 500 kae kono seberang kono G Expo G Exco. Sing 1,5 juta nih. 1,5 juta Mas Ah. cedak cempaka putih kono Bocah iki jan kulino tenan iki. Biyen nom-nomane kulino nginep iki. nginep ya Thomas gene Ya lu mau nginep lu? tukang resik-resik kok ya 250-an. Dan tenang payah apa lho ya? Telu kali ini apal. ya apa kuwi sapa kuwi Biasa anggar kena banyu galak ngono kuwi slamet kuwi. lah iya Kajange nyewa. lah ya Sragen ngono kuwi. wis Mas Yo, wis nggih cekap semanten matur iki suwun parikan sik rung digenahi ngono. lah jare wis Nano-nano. ora nek sing bayar kok Mas Bu Muji. Bu Muji parikan pisan, Bu. ayo Delok ning gawe kopi pisane kok ada. wis sing ngerti Mas Bu Muji parikan, Bu. Nano angger salah bayar 50 pokoknya. ya. Siji loro telu mlebu hotel ayo Heeh, Kun. Ayo nih. apa nanti Cari monggo pemuji Ano aku? nah awan-awan mangan nangka mangan duren digawe jamu ayo Mas kijing miring ala ayo Mas kijing miring etan awan-awan jo mangan nangka mangan duren gawe jamu rapi blawan awak
jago-jago tak kira iki bela aku malah padha.